ini. Ya coy, kembali lagi bersama gua. Gaspol, ngumpul nojil. Vi konsep lor. Nah, langsung boy sopo ngirone yo. Action. Ngadepin ini lho nang kamera lho. Yo. Coy, kembali lagi bersama gua Pocil FF ning channel Bagasi ID. Yo coy, kembali lagi bersama gua Bocil FF ning channel Bagasi ID. Oke coy, di video kali ini saya akan memodifikasi ulang truk Sopo Ngiro coy. Kita bawa kemana nih truk Sopo Ngironya? Fik konsep. Betul, Mas Norono. Oke coy, saya tapi yang ini yang nyetir nanti Bocil FF ini. Terus yang modif juga Bocil FF ini, nggak tahu bisa apa nggak dia gerak-gerakin kursornya, nanti saya ajarin aja. Dan yang nyetir dia coy, saya cuma sebagai sopir pinggir coy. Seperti itu ya Jul ya? Pokoknya seperti itu, tanpa panjang lebar kita langsung aja let's go squidah ke Fik konsep. Oke, ini sudah ada di gamenya. Mana gamenya cuy? Ini sudah ada di gamenya. Nyalakan mesin, terus coba mundur, ini dicuci ya cuy ya. Ya iso. Arahi rono. Maju di sik. Rang. Kembali nih. Yo maju Jil. Arai Rono, alon-alon naik. Ini truknya yang V-Concept versi lama dulu itu, tapi akan saya modifikasi ulang, tapi modifnya ala Bocil FF. Kanajil. Tekan jero apa tekan jobo apa jere kawakmu kamera ini. Kono mangko tak duwi kamera jero iku. Ah, dia udah mulai bisa coy, udah mulai ngerti, saya ajarin perlahan coy. Ini saya nggak tahu setupnya bener apa enggak, yang penting saya coba aja seperti ini. Kameranya saya geser ke sana sedikit. Tapi kita langsung di map Jateng. Ini map Jateng apa? Map Jawa Tengah. Map Jawa Tengah. Terus Jawa Tengah apa ndak? Lagi kudu dimodif lho ya sing apik ya. Oke. Dimodif. Wes sing seru tekan njobo ndak apa-apa kamerae pisan-pisan. Ben seru. Tuh keliru njobo sing aran dhuwur, aran dhuwur. Nah. Tol kita ke kanan, kanan belok, kanan marine gini ya. Kanan. Terus ngarep sih. Ini kanan. Oh, yo puter, puter terus. Terus, terus, balik. Nah, gas. Gaspol wis. Oh, no lampu nih gelip-gelip itu. Lampu hazard jenenge. Oke, jadi ini mapnya pakai map Jateng ya. V2 dari Mas Donald. Terus truknya nanti saya cantumin di kolom deskripsi. Semuanya pokoknya saya cantumin, cuy. Nanti kayaknya kita main Minecraft ya, Jil ya. Ya. Iso Minecraft di HP apa enggak? So. HP Android ya? Iya. HP mu ono enggak? Ada. Kuat enggak main Minecraft? Ngelag-ngelag apa enggak? Enggak. Dia fokus nyetir coy. Pokoknya buan terno wes. Mas. Wah, bocil ngawur iki. Yo terus, terus, terus. Nah, iki dalan jenglong-jenglonge buan terno mumbul-mumbul lek iso. Terus, terus. Woi, bocil ngamuk, woi, belok kanan. Terus, terus, balik kiri. Gaspol, umbul no cil, umbul no cil, terus umbul no, terus, terus, terus umbul no cil. Tawar bajile lur. Ini kita modif sesuai yang pernah saya modif itu. Nope. Banting. Waduh pager. Mundur. Lewat ini, lewat ini. Mundur sih, gas. Nah. Nanti kita main game lain lagi ya setelah buntu. Iya. Buntu iki sih tapi dah. A few moments later. Oke, karena tadi jalannya buntu jadi saya lompat aja cuy bersama Bocil FF coy. Belum yang bagi yang belum kenal namanya siapa? Haikal. Panggilannya di sini siapa? Haikal. Haikal, enggak ada lain. Gak. Bocil FF. Ya. Langsung gas cus cil. Gaspol Jil, ojo kasih kendor. Mas. Sebentar lagi kita sampai di apa namanya? Di apa? Pinggir emang iki apa? Kita bawa kemana? Lali. Lali. Fik konsep. Fik konsep. Oke.
Ntar lagi kita sampai V konsep cuy. Eling apa nak gini V konsep iki? Eling. Terus ndek ngarep lah iko, menggo lurus marine. Kiri terus lurus langsung masuk ke dalam bengkelnya cuy. Kita lihat. Kiri nabrak cuy. Iko lurus cil, V konsep iko cil, ketok cil. Oh, langsung ngepot ngarep. Ngepot V konsep lur. Bocil udah jago nyetir woi. Oke, kita sekarang matikan mesin sih, matikan mesin. Handrem. Handrem kota. Nah, langsung kita cus ke dalam bengkelnya. Oke, dia ternyata mau modif sendiri coy. Untuk kabinnya masih tetap, Cil. Kita pindah yang sasis. Nah, itu klik sasisnya kayaknya pindah sasisnya, coba ganti yang NMR itu, Cil. Mana Jil? Atasnya Jil. Ini lo Jil. Langsung klik ini nih. Ah, kursor. Nah, bawah ya. Nah, klik. Nah, kita ganti itu terus pindah ke sini. Ini yang ini. Pindah. Turut. Mesin tetap. Terus untuk gigi persneling tetap. Kabin masih tetap. Oh, dikai amer Jil. Guys, ini klik kan tahanan terus tinggal no. Nah, ini terus diklikiku. Pilih dikai apa? Amer warna kuning apa warna silver? Kuning. Terus pindah nang sing iki sing titik-titik iku. Nah. Oke, okay. Untuk aksesorisnya kita pilih dari bumper Jil yang paling bawah Jil. Bumpernya pindah apa? Tadi apa ya? Lupa aku. Fix NMR 8 Jil. Bawah. Geser bawah. Nah, ini nih bawah sini ini. Nah, NMR 8. Iya coba ah. Oh betul. Terus atasnya, titik atasnya ku, grille tetap. Terus ini sebelah yang belah kiri Jil, bawah. Nah, itu scotlet. Nah, ketik rakan news itu. No, langsung itu berubah. Ini caranya ngezooming ini Jil, tak urus Jil. Nah, ben gede gambari. Terus ini diklik ini, ndelok muter ini. Nah, yo, culno. Terus pilih nurine. Nah, strobo. Pilih strobonya Jil. Patwal, iku sing nisore sing ping-ping iku, sing ping. Nah, iku. Elek, nisore ne. Nah, iki api koyo e. Ya, terus nisore delok ne. Nisore ne. Oh, iki api. Warna-warni lho, iki api. Terus nubure strobo. Nah, iku lise ganti list 2. Nah, terus puterine Jil, gambare Jil. Nah, wo mulai pinter saiki lur. kurang rene. Nah, ndak peti ketok. Nah, iku ndure kocok. Nisor Jil. Nah, iku stiker alfa. Diketik sik, klik. Nah, tulisannya apa iku? Bigway 2 trans. Sopo? Ngiro. Terus sopo ne? Geser Jil. Diklik, dipenek. Nah, kurang kakean. Iko renek no sih. Nah, ini sih tak urui jarane. Nah, rene terus hop cul. Nah, terus iki diklik. Nah, fendere 4. Nomor 4, tulisan 4. Nah, iku des. Terus belakang Jil, iki Jil klikkan sing iki Jil. Pelindungnya geser ke bawah. Saya lupa Jil. Tadi kamu enggak inget Jil. 20 Jil, pelindung fix 20. Itu kan 14. Kurang tepat norine sih. Nah, ini gini geser menisor. Scroll. Nah, 20 iku Jil, lihat Jil. Nah, lho ndi 20? Nah, pelindung fix 20 iku. Nah, terus iki. Slab bor bawah Jil. Di geser iki tepak norene sih lek kate geser. Nah, telen gini. Nah, iku ono slebor gambar 1 sing dhuwur dhewe V konsep iku spilemen iku. Nah. Nah iki wis ganti yo. Terus muri Jil. Muri. Hop, terus iki sing nduki. Yo, durung sing nah, iki silangan sih iki silang. Buat nganti abang. Nah, terus sing nisor klikan. Nah, pengaman bawah.
nganti ono tulisan pengaman Wahyu Abadi. Ruh Wahyu Abadi apa enggak? Truk oleng ya. Ayo ndi? Nono gambar iku iku sih. Terus. Nono Jil, Nono Jil. Ha iku Jil, pengaman Wahyu iku Jil sing nono gambar Jil. Nah, langsung boy sapa ngirone yo. Terus sebelah kanan. Seneng sing nutup apa seneng sing lampu biasa-biasa kotak-kotak ngono iku? Nutup. Apa oleh sing nutup? Semok yo pokoknya yo. Boy, iki pelindung kene iki. Iki pelindung kanan. Nah, pelindung R. Pelindung 20 Jil. Pelindung fig 20. Ku fig 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Yo, klik. Nah. Terus puter Jil, puter sini Jil. Bae, bae ndi bae? Bae iki paling Jil. Nah, bae bak gaul fig. Iso maca ndak? Bak gaul fig. Nah, sing ijo. Lah. Puter nae Jil. Ki modif ala bocil FF suwe dadine yo. Puter nae kurang ndak ketok. Oh, kebapas. Nah, oh iki sing tengah iki. Kite iki non iki. Terus iku goleki. Goleki iku aku ndak ro lali. Klik-klikan situ-situ. Nah, iku. Terus ndak pas. Kudu nganti putih-putih pas iki Jil. Stikere. Terus Jil. Ndak pas Jil, terus ndak sing pas, terus tulas, ndak pas, tulas. Ndak pas kurang situ kowe. Nah, 19 Jil, ya Jil, 19 Jil. Terus iki, punuk. Nah, punuke golek ono grill NMR terus nisor nalon. Terus. Nah, iki sing ijo, NMR pain iku. Nah, masuk. Terus apa meneh durung iki? Apa Jil? Ijil, tutup ireng iki, gantin putih. Tutup lawange visor 2. Terus puter-puter muri, delok. Woi, mulai boys yo. Terus iki, elek iki. Palange iki. Nah, tutup bak iku. Nah, golek ono sing tutup terus. Loh, dibuka, Jil. Elek, Jil. Terus Jil, nisor, geser. Terus, nah, iku terus nisor. Wow, ono TV ini. Dure itu tuh baik kecil. Dure gue naik. Nah, terus ini palang. Palangnya ganti krom. Di, nisor. Siku, iku. Nah, iku. Jajal. Nisor. Nah. Tiga iter pala benda ini. Kei. Kati mau ta? Iya. Yo, puter sih. Ter mengarep. Terus nganti ketok di dhuwur ana titik E. Terus ndi yo. Iki titik iki. Lah tahanan ana ana tulisane iku sik. Lah iku tulisane apa iku? Terpal. Nah, iku diklik. Koe terpal wis. Terpal apa iki? Iki mburine sing ganti sik luasno sik. Puteren sik kene. Loh iki anan. Nah. Terpal asu iki ganti-ganti guys nimbur ini. Ayo coban sing dhuwur dhewe. Loh, nisore. Oh, yo ganti-ganti yo. Terus. Golek sing ndi sing cocok wis sak karepmu Jil, sing paling apik wis. Iki teko kayu, iki teko pring. Iki tutupane koyo ngono. Tuh. Ngendi Jil, ndi pilih Jil? Ono muatane wisan niku. Terus nisor geser. Nah iki tutupe kudu ganti iki, bolong lek iki. Sing nisor ae. Kan iki sik ono muatane, Jil. Dadi sing buka-buka ngene iki lho. Nah, kayak ngene-ngene iki. Dulu puteran mengaruh deh. Wis, boy. Saiki interior situ Nah, iku. Oh, wis komplit iki, Jil. Langsung konfirm, tuku. Tak piro iku akeh iku wis bener ta iku. Konfirm. Ceting. Woi, kok truke wis, boys, wis ana sing nyodrek langsung maju, Jil. Pamerno nang tukang foto iki, Jil. Kurang rene, Jil. Nah, rene, Jil. Melok wis maju baru kanan, Jil. Woi, pamer bel. Woi, boys. Wis langsung parkir kono, Jil. Mundur parkire, marine. Mari wes iki modifim gua. Ganteng apa ndak iki truk iki? Ganteng.
Wandem pol ya. Besok tuku di dunia nyata kok ini ya. Melok ya, momot nang Jakarta ya. Mundur. Iki mundur sih. Oh. Parkir juwejer kuduan rapi. Durapi, durapi yo parkir yo durapi coy. Uji skill parkir bocil F. Bocil apa? Bocil FF. Parkir sing rapi langsung direm lek rapi wes. Up woi, gigine 00. Iku sih di 00 nah, matikan mesin, handrem, langsung penutupan jil. Iso nutup apa ndak videone? Ndak. Wes pokoke videone pokoke koyo ngene coy, iki seru coy. Penutupan jil. Jangan lupa subscribe, like, komen. Ngadep rono. Jangan lupa like, komen, subscribe. Thanks for watching. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.